Kok sono mundur nang ndi to? Bar keramas to. Turu Mbak aku wedhe turu teko omah. Lah iya ngorok-ngorok. Lah wis tangi ra telepon. Ya wis aku. Paling paling gempung paling. Insya Allah nanti Januari kita bareng-bareng ke Kalimantan lagi. Iya, Kalimantan. Numpak apa? Aku nek ndredeg numpak pesawat. Numpak kapal ae nek ngono. Lho, mau di aku 2 minggu. 24 jam gak? 24 jam. Lah kok jegur malah ra iso nglangi. Yo, lebih kan gede tadi yo lampung tampil to, Pak. Nek kabeh pengen melu yo numpak kapal. Bayarane gitu. Sedina sewengi, tapi nek pengen Mau aku wedi aku kapal kapal. pesawat. Cepet. Gua munggahe tangan sikil kiwa kan sih potongan. Kita anggapan ronggon kayak lo guys. Tanggal 10 nanti dinantikan Mbak Wanahara di Kalimantan lagi. Nah aku wis deal karek riase kingkong kongko deal. Tanggal 10 apa 6? 10. Lah aku tanggal 9 budal. Tanggal 7 jadi tanggal 4. Tau tenang lo pikirmu. Wis nyinden tok wis sok karo kowe wis. Lah terus barangnya mbok tumpakne apa? Kapal. Tok bagasine 20 kilo kok kapal ae. 20 kilo sediga ukur Kalimantan lan ngidok bapak ibu karo make up. Makanya jogo klambi akeh. Yo sitok. Mbok tumbasne. Kok ning kono mbok tumbasne? Iya, kok ning ko. Anek serba 35 enek ning kono bae. Enek ternyata. Bangetan teh bae ditukokne. Ora ya apik ning kene, Bu. Kok Oleh-oleh iwak asin. iya, oleh-oleh asin karo jajan iku Bu guys diwehi ya, Guys. Enak. Iki lah ngono Mbak Vita. Pakalan pun nek nang Surabaya bare pakalan bun. Oh, Mbak Vita. Makasih Mbak Vita. Mbak Vita wi asli ngono lho, apa adik Abah Girun ngono kuwi. Wong setahun pisan mulai. Tunggu nek mulai kon rene. Yo konjolan rene. Sibuk kan. SK. Oke, saya sembayar di sini. Alhamdulillah. Masamu. Oleh neh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saiki sida apa ora? Ndi? Larep bobok manis. Sik delok sik, iki kok ora apa. Somong ae kowe. Meneng. Lha yo wis kadung nyepakne bantal e. Ya Allah Gusti. Iki lho, Bu minta kan masuk neh, guys. Ini karyawan baru lagi. Awak iki ora Mlebu metu ngono. Wis kena ditinggal sing sakit, guys. Muga-muga cepet sehat terus. itu tali patang juta 90. Iku mana wis telepon. Kilo nomornya Sik. mana lu? Telepon. Teleponnya Bu. Mbak Lin yo panggah masuk, ngopeni janda ki apa ki jenenge berkah, terus ngopeni buke ki yo berkah. Muga-muga dongane aku sehat terus ya Bu, ben iso kerja kabeh. Ngono lho. Iya, enggak. Tentang bodoh ini, Sob. Ngopeni cari. Engko lek janda-janda nang rene ya. Sitok ae jandane aja oke. Oh, nek antuku nek Kurmaku karo Mbak Lin lho. lowongan kerja untuk janda ngono antuku. Wis ngopeni wong oke. Sakne ibuke ben enek pendapatan, Ket. Ya, amin. Kena ibu kena ibu ngopeni. Halo. Halo Om. Iki Luki arek teko. Halo. Kerjamu. Halo. Kerjamu kan dibayari deh. Oh, ora. Lancang lho, Udah, Kak. lah wih komplek yang bajiran nogong. Kok bajiran urung teh? Sampean piro? Oh lah iya, tak maksudnya kan iki bajiran mek rong dino lembur ngono tok lho. Sampean berarti gong ya iki. Gong komplek sampean maksud iki. Sipir ngono. Heeh. Piro? Piro teko karyawane? Piro? Aku ya manut ngono 1 juta oleh komune. Iki bajiran lembur 2 hari 300 ngono. Oh berarti sampean jadi 300 ngono. Ya. Nah, baliane wis dibayari hukum sing kerja-kerjane. Oh kok kuwi tok ngono ya weh. Iya aku ora ditang kok lancang. Karo dekor tok ngono ta. Oh iya weh oke. Iki berarti Jangan sampai apa-apa. Ya. tambah 10.000 iki sik turah 10.000 lho. Ya oke.
Turane arep dienggo bubuk manis. Iki masakno, iki cek turah 10.000. Sing petang juta iki lho. Iya, petang 90 kilo, Cik. Lah iya petang juta 90. Ditulis ana nang isore. 10.000 ayo wis ben kok. Wong loro. Artine pira? Paciran. Ndi tulisane? Wis oke guys, aku balik review kebaya wis ngono neh. Ya, Kok gak barbar iki lho. yo guys kalau mulai iki terus adus keramas terus. Tenang. Tenang kayak kasan iki. Jere kayak muni gembel, ngene, Des. aku mlebu kamarku wis kangen. Ora sumpah. Sitoke kaya mlebu jeding wis. Ora mbok sumpah demi Allah. Ora apa-apa, tek-teke dhewe. Ini kita wis kan wis 11 gak mikir ngono. Tenane. Mikir Nek kono bulet. apa gak dus? Aduh. Iya weh. Nek kono iki banyune disabun iki muntuk terus sih an. Lunyu ngono kae. Lunyu. Kayak banyu udan. Tapi plan putih, bening Iya bening tapi nanti sengir-sengir kayak batu ngono kayak tak ngumut baterai ora. Iya tenan sengir. Amis-amis ngono. Oke, penak ya an. Tapi nanti sengir-sengir ngono lho. Kaya enek Kayak banyu udan wes. kaya enek lirange ngono. Gak kayak banyu udan wes pokoke. Dienggo sabunan iki. Kayakne malah merusuh kok ngono. Tenan. Wis ya sik ya Wis, guys, tenan, wis guys. dilanjut ya. Jen. Udah minggat basa ngono. En lawa munah dulu. terlalu ngomel tapi. Weteng. Tunggu berapa? Telek. Ya tek 80 kuwi wisan. Wes, oke Mbak Lin, Bu Min. Nanti kerja lagi Bu Min. Mbak Lin yo kerja. Kamu nggak usah keluar. Terus tak ingoni, bumbu. Tak tiktok aku. Oke. Lho, bumbu aku golek duit bumbu piye carane? Pokoke sedongakne penting aku sehat. Mun nek wayah nyarta garek job yo diutang ya ta. Iya, wes ngono ae. Utang sik ya guys. Kingko kita ndum nekno Bu Min bagiane ngurusi aku, baju-bajuku. Terus engko Mbak Lin bagian yo resik-resik padha bareng-bareng ngono ya. Sementing kok ngono wae. Engko terus nek enek tamu, nek umpama Mbak Luki apa Mbak Win gak enek, engko dimanggakne sik. Terus digawe sing senyaman mungkin, mbuh tamu ngeteri dhuwit nggo ora aku direk nganu netizen nah aku kok. Wis pokoke ngono nek Nek wong elek kayak isor. ngono kok dadani. Oh sugane aku wae. Lah iya kok banget. Nek wong apik sugane teh pucuk kayak dhuwur. Kamu kayak apa kayak? Kuning kayak uran kayak apa kan sendiri. Original. Wis oga, wis pokoke intine ngono guys ya. Terus nggo buku, buku kosong ning kono mau nek wong ya tulisin kok kanggo tanggal piro, sasi piro, omahe endi, nomor HP sing penting. Wis kuwi tok. Wis dadi sewaya-waya teko nek wong kok kon nunggu sik. Ya. Yes, oke, begitu nanti kerja lagi wis gak usah metu, gak usah nganu, gak usah gentenan. Iku nek aku ngono, aku nek wae butuh bareng-bareng kok aku bingung golek wong. Kuwi lho, gawe niki cerat-cerat trono rene Aku dia sate. Di aku. Sak tiktok ae. Engko bingung aku golek wong kok. Mbak Min lo sing manahi. Sing Lho. Lah nek diwarai Peter ki yo gek ndang. Wis Peter beli radang. Meri, apa kayak Mbak Min? Engko timbangane aku marahi wong nyambut gawe neh. Gak nganu kok, gak apa iki jenenge. Telepon. Halo. Kini mah wong Di rumah. Oke, Oh, Mbak Luki. ya, Apa? Mantannya 2 toh? 2 toh mantannya. Nya Mbak Win, mantannya 2. Ya wes. Makasih. Kenapa? Ternak terus. Sopo? Arif. Oh iya wis. Niki Bu Min bonuse karo ki Mbak Lin. Cetak wae bonus tok kowe. Amin, turah kalau dek. Cek sak gebok iso turu tenan. Iki lho. Ini kita ini untuk kita tidur. Lah kuwi. Lah yo. Bayar utang. Januari lho Mbak momplong. Masa kur kuwi pira pitungan jejal? Iku cukup ora? 24 Mbak saulan. Bismillah. Januari. CS tok iki. Sik kurang lho. Ngedeng-ngedeng wong kowe. Wis dibayar Mbak karo anu. Wis budal wong e, bose. Iki nggonku duitku. Oh, duitmu lho. Laundry ini kan berarti balik duitnya bingung rono kayak. Laundry rono. Iki paketan.
Nggo paketan duitmu. Ya terus Piro? Sinan. karo blonjo-blonjo kuwi tak Kalong neh. anu ning sampean lho. 195. 100. Karo jaluk bajiran barang kan lho. Iya. Ya salat. Wis we kalong neh. Kayak malah tipis sama iku. 195. Aku kelingan Mbak. Iya. Lah yo nganu dua buder. Oh iya. Oh iya. Kayak gak mbok nganu, gak. Gak. Piro? 188, Bro. Karo toplesnya piro? Toplase swidak, swidak 30.000. 100 piro? Terus walu-walu. 188 karo tidak berarti piro? 30. 15-an toplase. Oh, 188 karo 30. Berarti piro? 118. Sesuk 2000 lah. Ning ndi barane? Sawerane 100 kae. Kene. Karena apa? Pajaran. Aku 200 lho, Nu. Iya, aku tambah Lho, tangku lali. duit oke sampe lali deh. Tangku lali sejak apa ya buni lho. Oh. Coba cek lah lagi. Lah kayak entek iku tipis. Mas gak sik do bubuk manis. Bismillahirrahmanirrahim. Ngopeni sing utama itu lan ngopeni wong loro ki. Yo ngopeni sing terutama iki tok lho. Iya. Awak dhewe gak utama lho. Numpang. Numpang. Sitok rondo, sitok anak yatim. Yatim lan. Anu apa jenenge ngopeni bayek tuwek. Aku ya anak yatim kok. Lah aku anak yatim piatu. Asu. Mbak aku ijek. Iya, Ngawur Mbak Panadai. Salah omong, guys. Iku udah dihujat karo netizen Hujat neh. Wes ayo silakan, dipersilakan Ayo menghujat. guys, kita nganu nge-review guys siji lho. Dihitung neh cek piro. Ih, hari urung kilo lali aku. Piye? Wes butuh duit ora te? Wes butuh duit ora kok? Ijol piro? Si 100 lah. 100. Oh gak, we apa jenenge? Aku diutang kowe pira? Apa? Oh iya, ya wes. Sak cucukane piro 100? Si. Oh, jreng. Kok kaya ning Kalimantan ya regane sakmono. Iya, ya wes. Arep melok nyucuk ning Kalimantan apa ora? Januari cacah rono tenan. Tapi 200. Iya. Kan potong pesawat. Mergane potong wis numpak pesawat. Iya, kok wedi ya. Kalimantan ndi kare? Yo ki tunggale Kalimantan Tengah tanggal 10 aku. Oke ya wes. Dene Kalimantan Barat aku wis nyewa. Ya wes kok mampir jipun duwite. Iya. Ya wes. Nggawa jajan Ar. Ar. Kalimantan jajane akeh kok malah kebokon bobo. Lah ku yo jol-jolan to, barter. Jajane tak ndum arep kan. Jajane Ya wes. Engko jipun ya apa leh mrene? Ya, Ya apa leh mrene kok iya? aku tak siap ning dungut. Kok panggah wong mati ya. Yo yo. Yo ngono yo ar. Lek gak ngono ngeterne ning panti, nek gak ngono wong mati. Wis oke nya ki ari 300 siji. Loro, Telu. Karo nyucuk. Wes guys ngono bae nanti lagi ya. Ya. Karo beduk, karo gejok menawa sampean. Nek karo beduk ya cah. Ya Dik. Ayo guys, kita buka Apa iki? kebaya dulu. Nusantara. Kaya nutut regane kok. Lah iku sing tam-tam sek lho. Yo. Yo kok kayak ngomong Iya wes. Lo guys, kebayanya ya ukuran LB piro? 150. Tenan. Iya. Nek gak percaya kok jajalan. Karo warna apa iki? Burgundi tak kayak burgundi. Sing siman kene. Iya, burgundi putih. Yo. Tak tukone kabeh ke. Tapi cocok to lanange wong. Iya, lanangnya udah ada. Wis bari sesuk rene iso iki. LB 150 lo. Coba dulu Mbak Luki. Masih jajal deh. Enggak enggak, jajal kok. Oh iya. Iya itu.
Cocok wi. Yo iki bener iki. Heeh. 50. Besok kesini ya Mbak Cindy. Oke. Hmm. Iki juga pesanan. LD 150 kok nyanyar sayang, tenang. Kalau Mbak Manohara itu nek tak gek ini tenang, tak pesene tenang. Iya 150. Oke. Nah. Wi asli wi nek 150. Yo. Sing ke gak anu kayak sing dhisik Ini kae. juga 150. Tapi toh, wong Mbak Manohara kok elek yo malu Mbak Manohara. Duh. Gak oleh nganggo ngono kuwi. Gak oleh ngene iki. Nganu, gak apik. Gak apik dasmu kok apik. Gak apik. Wong nganggo tok kok apik. Wes dikit wis nganggo kok. Berarti ra tau Luki tek pajeng jajal. Piye? Gak apik ngene iki gak apik. Guyon karo tenan kok gak iso Kan bedakne. jek melar. Bodoh. Iki melar sih ah. Bodoh. Besok gendene wis tak aweane kok. Iki ya Mbak Cindy ya. Iki nah, iki khusus customerku. Ini ngeten iki pun mboten sadi sekengi. Nah, Pun ngeten mboten sadi sekengi iki. gak usah toh. Tapi iki sik sama lor ngomong. Mbak, Nek- berat iya. badanku tambah iki sik sama lor. Nek bludru iso. Soal tambah nek. Aja toh. Loh, apik toh. Tapi ya, Mbak, tenan iki, Mas Pepe ya. Kayak sing kelo premium kayak sing Iya, sing masyhur. sing anyar kelo. Kok sing anu kene. Sing di sing di heeh. sinjil gitu. Loh, ki gurine ngene. Belakangnya apa itu? Belakangnya merak toh. Oh, merak. Saya Iya. bisa main merak. Jreng. Oke. Anu apik lho. Depannya merak ki lho, lho. Kayak gurih. Tila. Gurih apik. Oh, ada Bentuknya gurih apik. Tuh. Oh. Nek kayak kan ngene. Ki oval iki. Ditinggo mantan-mantan nek awal jumbo ngono ya guys, LD-ne gede. Terus karo warna apa? Burgundi. Manten yang besar bisa kesini nggak apa-apa. Sing rupane biru kayak ada piro? Sing anu kayak sing model apa? Sing blusukan langsung kayak gede tuh kan? Biru navy. 130. Kok busuk enggak? Kayak benik kan. Benik. Oh gak sing model gaun. Oh, gaun teh. Tapi kurang gede. Oh, kurang gede kayak itu saja. Itu saja. Kayak jajal anu ketok. Sing blusukan. Iya. Nek lu kan sing kebaya kayak rada bisa melar. Ju apike. Apa? Benik buri, kleretik. Kleretik sak piro tuh? Wah. Ini gandaknya toh. Apik ta. Mbak Manohara itu bagus loh. Untuk pas. Kamisul. Selalu memuaskan customer. Kami salah urung tuku ki piye ki? Dikasih Soalnya anu nek aja. Tapi anu enak. Kami soalnya gak Beri duwe. nggon kok iki Tapi gak sedeng no. Oh gak, iki digawe dawa guys. Jadi buka gurih kok kayak maset ngono. Masane iku sakmono lho. Masete gak enek lho sing gedhi. Oh gak, nggon kan ngene to. Tukane kain ae lho, tukane kain ae lho. Dibebel. Heeh, tukane kain ae lho. Dek gak jilbaban to? Lah iya. Cik ron cik. Oh, iya to. Cantik. Pi, tenan. Cantik banget. Oh, model roke. Hah? Ya kira sing pengen kuwi yang lo digo anu Nul. Digo apa, Wi? Ya, digo kamisal. Kamisal kena, Wi. Buat apa kamisal? Ya, wis cocok wi wis. Yes. Oke. Berarti karek dandak nih, jari aku. Lebung teh. Go. Tambah pira lagi? Dimulai. Oh, sudah 15 besar. Dari ubet ae. Ayo kita besok ke Solo. Iya teh. Duwe tak gawa nih. No. Duwe tak gawa pokoke. So, kami opo seneng ae aku ki. Senepe gurih ki lho. Kenapa bayar pang yo golek kowe. Piye lah nglamprak. Aku baru bangun nih. Ora cukup. Hubungan bangun ae.
Lagi gaya kok Solo to wesan. Wis dikirim to. Kok iso nerak-nerakne Solo ki golek opo? Jadi Kuwi ya. oh iya oke. Oke, ya wes gitu. Wis tak review ya. Silakan ya Mbak ke sini ya. Udah bajunya sudah jadi. Oke. Oke guys, akeh sing tekok to Mbak Manohara sing LD jumbo nek ora enek LD 150. Ayo Mbak Luki, kene jajal sik. Oh iya, pengumuman untuk teman-teman semua. Sanggarias Manohara tahun depan sudah banyak yang masuk ya guys. Monggo silakan dari Desember, Januari, Februari. Pokoknya khusus bulan-bulan Gomanten, insya Allah Mbak Manohara tahun depan sudah banyak yang masuk, udah 50 lokasi ya guys. Monggo silakan. Pokoknya sekitar 50 lokasian tahun depan sudah masuk. Monggo sing pengen pesen Mbak Manohara, gendang langsung moro rene, tekok-tekok tok sik ora apa-apa. Sing pesen tahun 2020 kanggo 2026 ora mundak, oke? Tapi nek sing pesen tahun 2026 ya semundak guys. Beda kruse wesan ngono lho. Tapi ya gak apa-apa. Sing pesen kanggo tahun ngarep, mbuh Oktober, mbuh Januari, mbuh ngono. Pesene 2020 ora mundak, oke? Iki jajal sik iki, Mbak. Iki LD 150 guys. Nah, ya jajal sik. Kita tampilkan modelnya. Model kok butel. Mbak, ini. Mbak. Nah. LD 150. Gak usah khawatir guys, ada di Mbak Manohara ada. Loh, baru datang iki. Si anget. Kayak kue tangi sapi. Si anget lagi metu. Iso muntur iki lho. Mbak Luki. Iki LD Titil. LD 150. Nah, kolek nganu karek ini. Iki khusus LD jumbo lho ya, Mbak kok ngono kami gak ngono. Aslinya apa review nang dhuwur guys, si udan gak. Anu berbeken. Berbeken kok. Cangkeme kelas muruh. Ini LD 150 ya. Tangan. Ini LD mu pira, Mbak? Ini tangan pundi? LD mu pira? 100 kilo ya. 15 biasanya. 110 bane ada 15. 110 Mbak Luki. Ini LD 1. Iki cek molor guys, ngomong-ngomongin, "Mbak, BB ku tambah gede." Nah, sik iso molorne 3 wong sik iso iki. Oke, sik iso. Oke, nah. Api lho Mbak ini, Mbak. Apik banget. Premium loh itu. Nah, terus yang anu nih enak di sini ya nek. Nah, Api lho Mbak warnane iki. Blue Gundi. Burgundi terbaru loh. Tarang. Oh. Enggak ada ekornya. Ya. Ada congsamnya juga bisa. Ada, tapi nek menurutku gak sampai congsam. Yo ketok. Ketok tambah gede Mm-mm. guys. Mending apa miliki bae, mending kanan kiri. Kanan kiri warnane pink. Deh sing enek. Iki fusi ae sih. Iya. Keliru apa piye to Mas iki? Lah Piye kan lho. Lah iki burgundi wen iki. Lah kok iki burgundi peng. Ayo. tapi punya kok, kita punya Punya dua. banyak ini guys. Banyak ini. Terus putihnya ini ada jumbo. Ya. Lala ini. Silakan ya ke sini yang ada jumbo ada. Wes to. Enggak usah khawatir. Enggak usah khawatir. Yes. Dan 12 mani yo gede juga sih. Oke. Oke, makasih saya menonton ya. Oke, thank you. Pokoknya saya ngarep pesen dan langsung merapat ke rumah Mbak Manohara. Oke, harga gampang.